Kosti menika pangung sen kawlo, Gusti angkang pareng kapingahan karo pahaing kawilujenngan Gusti menika pangung sen gusti engkang paring kabegahan karana pahareng kawilujengan rahayu wong kang tiap ora kalupane tito rahayu kang tusane ora kapetung tening pangeran kang atine ora goro gusti meliko pangungsen kawula gusti ingkang paring kapingahan Karono paharing kawilu jengan. Kawuloh ngaken ing so kawuloh ingar so dalem. Kale patan kawuloh mboten tutup-tutupi. Kawuloh sampun matur. Aku arep sowan pangeran ngakoni luputku lan Gusti ngapunten kalepatan kawula dosa kawula dipun paringi pangapunten Gusti meliko pangungsen kawula gusti engkang pareng kabingahan karana pareng kawilujengan bunga-bunga karana pangeran sura ogambir wong jujur suka suka wong putomo gusti miliko pangungsen kawula gusti engkang pareng kabingahan karana pareng kawulo jengga Hallelujah! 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 hallelujah. Rabi Agung wis rawuh tengah-tengah kita. Lan pangeran karso nuweni umat-e. Haleluya. Haleluya.